Lah tuku gamblok gek mobilnya damai ra iso por kuwi piye iki? Mas awas kono murut ora wi. Macam endi? Ya Allah. Udah. Iki damai mare ra iso nganu. Wis opol. Kayak Beh. Beh. Lah ngene iki iso medun. Duh. San. Awas. Kocok mbok idek sing tenanan. Sok pelorot aku. Pacul, Pak. Pacul aku melorot malah. Aku kentepan pacul. Ya Allah. Ya Allah. Sara mentok iki. Gawe marai bake kegeden. Mesti gak iso njengat pol. Beh. Yang ini kita bisa gerak awal tarik anu bapak kebanting blek iki kok. Beh. Soromen. Ora gelem lorot iki piye to gamblong iki. Apa so? Ya Allah sorone. Ya Allah. Aduh. Beh soro. Beh ya Allah Gusti. Ngene. Sak muhake. Allah. Angel mau gini. Nek sampe main kegenter. Ya iso groki tapi kan gamblongnya enggak kelet enggak protes nek ngene iki. Hah? Awas ta. Wah. Seru, Pak. Seru dasmu kuwi. Wong lempok gak seru.